Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh nanggon channel Ferry Dwim, nanggon ngaji. Rasane men bener, atine men mayem, tur saya marem. Saiki arep bahas isih nanggon paribasan utawa pitutur Jawa, yaiku keplok ora tombok. Apa kuwi? Keplok ora tombok. Tegese melu ngrasake seneng nanging ora melu ragat. Ikut merasakan senang atau bahagia tetapi tidak memberikan biaya. Iki isih nyeritokake bab sedekah utawa nyumbang. Kabeh wong kuwi ya nek ana acara, ana slametan kuwi nyumbang utawa hajatan mesti jenengane nyumbang. Sedekah karo nyumbang ki meh padha. Ana kalane dhewe ki nyumbang sing jenengane dhuwit, ana alane dhewe nyumbang sing jenengane panganan. Ki werna ming dhewe atine dhewe iki dhewe nek saumpama nyumbang dhuwit dhewe iki atine ikhlas apa ora. Ngene. Kadangkala sing jenengane ora nggawa ragat ki ya akeh banget. Kayata ana wong sing jenengane melu perlombaan. Wonge kuwi juara siji, dilalah ana meneh sing juara loro. Dhewe ora sah ngekeki ragat biaya utawa duit, mung ngekeki donga. Lan dhewe ngekeki selamat karo wonge. Selamat ya, Anda sudah mendapatkan hasil yang maksimal. Selamat ya, Anda sudah menjuari juara 1. Kemunake selamat ke yo ono wae. Kamangka kuwi dhewe ki yo jenengane sesrawungan, dhewe bersosial ki saking akeh. Saumpama ana meneh, saumpama ana tetanggamu mbayeni, wah selamat wis nglairake anak lanang. Ya wis selamat ngono ki ya wis dhewe ki ngekeki sing jenengane kata-kata sing memberikan semangat, memberikan motivasi. Toh, tapi ora melu ragat. Nah, ngene. Dhewe ki sing jenengane wong akeh banget apa weneh bersosial, bebrayan, kabeh ki nek tetanggonan ki kudu saur semaur. Saumpama ana hajatan ya dhewe ya melu. Dhewe ya melu sing ngekeki sing jenengane nyumbang. Lah nyumbang ki nyumbang iso wae duit, iso wae kado. Karo ngucapake selamat, semoga pernikahan Anda sakinah mawaddah warahmah. Dhewe iki sing jenengane sedekah karo nyumbang ya dhewe iki saiki wis kudu mikir piye carane entuk duwite ya dhewe kerja barang. Dhewe piye carane iso nuku kado, berarti kudu ana duit ge tuku kado gawe hajatan penganten. Kamangka kuwi dhewe kudu gerak. Toh duweni niat kudu kerja ngasilake duit. Aja ming anteng wae, ya dhewe iki ana usaha, ikhtiar. Nek ana ikhtiar kabeh ki ora iso sing jenengane lakon iki ra ono. Kamangka kuwi dhewe iki ya kudu duweni niat ikhlas. Saumpama kuwi nyumbang pira 20.000 utawa 50.000 ya wis ikhlas. Aja diungkit-ungkit meneh, toh. Aja dibahas meneh. Dhewe iki kudu ikhlas.
jenengane nyumbang ki kadang kala wah kiwasno tak kei tak cemplungke amplop isine 50.000. Lah kowe rata-rata kowe ora ikhlas. Jenengane nyumbang kuwi ibarat kata dhewe nyenengake wong piye carane wong kuwi iso bungah bahagia. To dhewe aja duweni rasa pelit. Aja duweni rasa pelit. Nek iso berlatihlah kita menjadi orang yang dermawan. Selalu memberikan ke oke banget, memberikan ucapan yang menyenangkan, memberikan uang sekedaranya ke saking oke ya. Ojo dadi wong sing pelit. Nah monggo kowe dhewe kudu duweni rasa sing duweni ati kang dermawan. Saking dermawane kabeh disumbangi, kabeh ana bantuan apa dhewe nyumbang. Saumpama nanggon kaya Bangjo ke ana sumbangan untuk bencana alam nanggon daerah Jawa Barat mungkin dan Jawa Tengah atau Jawa Timur, dhewe nyumbang to nanggon dhewe berkendara yo nanggon Bangjo sok ana wong nyumbang, Mas sumbangan, mas sumbangan. Nah dhewe teko nyumbang piro saikhlase. Saumpama kowe sumbangane wis akeh, mesti engko domongke nanggon TV na radio. Sumbangan sudah mencapai 1 miliar. Sudah disumbangkan untuk korban bencana alam. Nah dhewe iki rasane ki bungah, rasane ki bahagia banget. Alhamdulillah apa sing tak wehake wis keterima, ketampi utawa wis wehake nanggon korban bencana alam. Berarti wis dienggo uange sampean, wis dienggo karo korban bencana alam. Alhamdulillah ngono wae. Mesti saking oke dhewe pokok men duwe ati kang dermawan, duweni semangat ya, semangat untuk perang melawan diri sendiri, melawan ketakutan. Jangan khawatir, Gusti Allah mboten cari. Mesti ana balesane saka sumbangan kuwi, saka sedekahmu kuwi mesti ana balesane. Bisa wae rejeki dadi wong sing semana penak, tenang jiwa, tenang jiwane, tenang pikirane, tenang atine, kuwi wis rejeki. Ana kalane engko saka sedekah sing sumbangan sing kowe wehake kowe lebari kowe sok ana sing jenenge balesan rejeki. Maune 50.000 ana hadiah dadi 100.000. Kamangka kuwi dhewe ya kuwi ora usah ngarepake balesan. Sementing nek kowe sedekah apa nyumbang kowe bismillahirrahmanirrahim. Muga saka sumbanganku iki dadi bermanfaat. Ngono wae saka balik nanggon Paris Basan keplok ora tombok. Tetap semangat ya, jalani kehidupan ojo sambat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali ya le subscribe nanggon channel Ferry Dwim, oke?